Makanya sering kejadian di masyarakat itu, wis hamil lagi kawin. Itu kalau mesti pesen, sampean tobatnya diterima Allah karena sudah kawin. Itu harus didukung. Harus didukung. Bagaimanapun dengan menikah kan menghilangkan zina kan, kalau dia tetap berhubungan, kalau tidak nikah kan malah zina. Ya ono kiai sing wong wis ora bener kok dinikahno, itu salah besar. Harus malah cepat dinikahkan supaya hubungannya halal. Tapi nanti anaknya ini nanti enggak boleh jadi diwaleni napa? Bapak. Saya itu pernah menikahkan orang yang kasusnya seperti itu. Ya saya bilang di naibnya, ya sudah istilahnya walinya bapaknya tapi walinya tetap naib, itu tidak bisa. Karena nasab yang diakui syariat itu yang diakdin apa? Sahih, yang lewat akad apa? Sahih. Jadi nanti kalau seperti itu misalnya anaknya putri, paham ya? Oleh ngundang bapak, wajan bapaknya secara genetik, secara gen, tapi secara syar'an nanti kalau nikah walinya apa? Hakim. Nah, makanya itu kudu ngerti. Nah, lagi-lagi adopsi anak itu mengacaukan itu semua. Nah, makanya agama itu membatalkan. Jadi kasih sayang boleh, kayak apa boleh lah. Seperti Rasulullah nganti nyisi ubelis itu Usamah, tapi nasabnya tetap Usamah bin Zaid bin Harisah. Harus jelas, Usamah bin Zaid bin Harisah. Tidak boleh dibilang Zaid bin Muhammad. Itu disebut apa? Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu intaqwa. Paham gitu? Terus kalau suwun supaya sampean terlatih lah ambek teorinya ulama. Ulama itu tidak hanya ngomong sosial. Saiki wong awam ku ana omongan sosial, ana melarat pe anak wong sugih. Saiki ana uripe dipe anak wong sugih, tukokno mobil, tukokno sepeda motor. Selalu yang dibahas itu sistem-sistem sosial. Saiki kepenak uripe penak dipe wong sugih. Agama itu tidak mikir itu toh. Agama itu mikir nanti kelanjutannya nasab itu kayak apa. Nanti kalau kawin sama mahramnya. Terus yang ketiga ini yang perlu sampean ketahui. Ini yang paling ngeri. Mungkin ini khusus ulama kelas berat itu didiskusikan. Tapi ini saya utarakan di sini. Ben sampean dadi ulama kelas berat maksudnya ben melok katut. Kalau terjadi adopsi atau tidak jelas itu ada masalah begini. Misalnya saya punya anak putri. Ruhin punya anak putri, jelas anak saya. Saya ingat betul itu anak saya. Terus karena Ruhin itu orang yang miskin, terus anaknya itu terlantar. Tapi dia tahu betul kalau anaknya itu hidup di biduan ini. Hidup di biduan ini. Terus Ruhin punya anak lelaki, mau kawin sama perempuan biduan. Enggak jelas. Dia yakin kalau anaknya itu di biduan, tapi tidak tahu yang siapa. Itu ada ulama yang mengatakan, jika jumlah perempuan itu masih bisa dihitung di kawasan itu, maka haram semua perempuan biduan. Karena ditakutkan jangan-jangan yang dinikah itu saudaranya kandung. Mulane kena di anak jogeman ilang. Sare ki anak wedok ilang ning Batam. Kowe jek eling betul nak ilange ning kawasan Pulau Gadung misalnya di Jakarta ning Pulau Gadung. Iku semua perempuan Pulau Gadung haram dirabi anak ember mergo dikawinkan kok rabi untuk dulur. Paham nggih? Dan semua ngeri betul itu. Mulane wong nak di anak kudu jelas manggon ndi saiki melok sapa. Terutama semegatan-pegatan niku. Yo kan yo. Kok dia ada anak neng Banyuwangi dia mulane tak elingno bolak-balik. Bejo dia ketemu tak kon nulisi uripe ning ndi. Karena kalau masyarakat hanya ngomong wis mbok asli ta ora mangan ta ora, ulama itu kepentingannya lebih dari itu, paham ya? Paham ya? Itu bolehnya kalau kampung itu masih bisa dihitung. Itu satu kampung tuh haram semua. Jadi misalnya sak biduan jumlahnya 700 wong. Berarti 700 perempuan itu haram dinikah anak Ruhin sing lanang. Mergo ditakutkan saudaranya. Ya misalnya sampean bantah ngene. Gus, saiki wis modern. Sing dirabi kan jelas. Misalnya anak Pak Rumanto misalnya, atau sing dirabi kan jelas anak Mustafa. Kudu ana seksi tenan anak iku anak Mustafa. Misalnya padha eleke apa padha apane lah dibuktekno anak miripe iku tenanan. Sampai begitu agama ngatur. Makanya anak ini nomor satu harus jelas rimbanya di mana, alamatnya mana. Ini bukan urusan sosial wedi terlantar. Nanti ada nisain mahsurat dan nisain ghairi apa? Mahsurat. Dan itu punya akibat haram tidaknya menikah kawasan situ. Nah, kecuali orang mahsurat kayak kasus orang-orang Arab yang di Indonesia itu yang kan ada itu peneliti Mekah yang punya keluarga itu dulu kan banyak
ketika ada revolusi Wahabi, itu banyak ulama Sunni yang diusir, sebagian hidup di Indonesia. Kayak keluarga Syekh Umar bin Jabbar, banyak yang hidup di Indonesia. Dia yakin bahwa anaknya di Indonesia. Karena dia sempat nikah orang Indonesia, punya anak di Indonesia. Bawang Banyumas, bawang Kudus. Dia ini mamang. Lah berita di Arab, pokoknya dia yakin, nah anakku ono sing Indonesia wedok. Terus anak lanang dia mau nikah orang Indonesia. Lah iku oleh asal ukurannya Indonesia, tapi nak disebut kayaknya di kawasan Banyumas, pas itu isunya di Banyumas. Ya satu Banyumas enggak boleh semua. Tapi tidak sampai satu Indonesia gitu. Paham ya? Masa Indonesia ya repot toh kan. Tapi tentu sekarang itu orang sudah modern ya. Artinya modern itu misalnya sing dirabi kok pesek, cilik, gak mungkin nama anak bapak ini kan ya nanti ya tetap ada lah. Tapi secara umum akibatnya sampai begitu. Jadi saya cerita akibatnya itu sampai begitu. Soal ini tiang niku dorapati ngaji usul fikih, wah kudu persis Nabi. Nah persis Nabi kayak nak sedekah ya kurma terus sigar. Mergo Nabi dawuh sigarane apa? Kurma. Aja utah wong dawuh kon sigar. Terus nak sedekah iku kudu sampil wedhus, aja daginge sampile. Muayo repot. Nah, itu saya puas sekali saya baca jawaban Imam Ghazali. Jadi ketika beliau sugeng itu makalah yang di Ihya itu banyak yang gugat. Terus beliau menjawab jawab iskal itu. Saya alhamdulillah punya kitab itu jarang yang punya, tapi saya alhamdulillah punya. Dan di antara jawaban itu beliau menjelaskan fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Karena ibarat ini pasti terbatas. Ya terbatas dong. Misalnya kalau ngomong mbek Ruhin tak jak mareng, wis kan mangan sak karepmu gitu. Ya sak karepmu itu kan ya iso diukur kan. Wong dijajakno iku etikane piye. Wes nang omah kene kaya omahmu dhewe, terus kene mlebu kamar njupuk dhuwit ning kotak. Wes ora usah sungkan sanggepe omahmu dhewe terus buka kamar dhuwit ning kotak jupuk. Ana ATM dijuwi maksudnya sak karepem dhewe kuwi wis pokoke mangan wareg ngono ae ora kok. Ya nek wong Jawa kan ngoten niku. Wis ora usah bayar yo pokoke seduluran. Bareng di seduluran dikek 100.000, ambek dulur jemuk 100.000. Bahasa Jawa iki ora jelas. Sak nak kerja ning nggono ora usah mbok hitung profesional seduluran ae. Seduluran niku malah larang lho. Mosok dulur mau dikeki 100.000. Utawa maknane seduluran niku ora usah bayar wong ambek dulur. Wah yo repot. Mulane niki penting ya kula aturaken. Dadi fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Sebab itu terus ditemukan ilmu usul fikih itu yang bisa menganalisis maknane hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau nuruti tekstual itu ya repot. Ya karena Nabi orang Arab Nabi kalau sedekah misalnya ngasih Wais Al-Qarni ya jubah. Ya karena Nabi orang Arab. Saya yakin andaikan Nabi orang Indonesia mungkin ngekek ruhin ya baju hem bukan jubah. Ora pas nak cah elek iki di napa? Di napa? Jubah. Wong kalau gojlok kan tak kei jubah piye? Ungkep Gus. Nate kula tawani. Cara gelem tak tukokno tenan. Semua aji jubahan macam lah. Entek wira di tontonan paham ya. Lho nak gelem tak tukokno kan sesuk. Ngaji kok ngarep nganggo napa? Jubah. Macam lah. Kula lan entuk nomo sing ngaji Gus Bak seseh. Jadi paham, maksudnya rasa cangkem elek terus ana wong, apa nggih langit bumi 6 dina terus ana cangkem elek. 6 dina diitung apa? Wong zaman iku ora ngono apa? Oh iku cangkem elek. Lah iku ora oleh, ngono iku ora oleh mergo fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Jadi ya sudah dikira-kira dhewe mergo yang mengikat itu semangat maknanya bukan redaksinya. Dia bukan apa? Redaksinya. Itu disebut apa? Fal ma'ani ausa'u napa minal ibarat. Li annahu kana sak temene kelakuan ulam yakun ora ana iku sama ing dalem kono-kono panggonan apa samsun srengenge. Maksudnya 6 dina wis kira-kira 6 dina saiki. Aja mbok bayangno 6 dina zaman iku ora ana srengenge, ora ana dina. Walau sya umpama ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqa. Tapi wong Yahudi nak beda Kanjeng Nabi ku ya ngono iku. Oh Yahudi jan kurang ajar. Mat jare sampean iku kiamat. Iya kiamat jare Kanjeng Nabi. Bumi diapakno, Mat? Ya dihancurno. Lah pas iku manusa-manusa didakok endi? Ya melok guancung. Gak sing nabi-nabi kaya kowe manggon endi.
Perkara nek dijawab ning bumi ra melok hancur. Dadi mat sebenarnya ya kiamat Nabi. Lah pas bumi dijur nabi-nabi terus ditakoni. Maksudnya nak melok ning bumi kan melok hancur. Jadi Nabi sung Yahudi. Oh, no sing ditakoni. Wah, repot. Dadi dhek iku wah gawe kekacauan, sebenarnya gawe kekacauan pikiran deh. Lah sing rodok niru Mu'tazilah iku ya koyo wong Yahudi. Cuma Islam ngono ya, tapi koyo lane cara keyakinane Mu'tazilah iku swarga mbek neraka saiki ora ngono. Alasane iku swarga neraka iku arduhas samawati wal ard. Sebagian ayat disebut arduha ka ardis samai wal ard. Sebagian kan arduhas samawati wal ard. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha. Nak ambane swarga iku padha karo langit bumi. Nak saiki sono didakok endi? Lho jenenge donya kok mok langit mbek bumi. Swarga sitok iku ambane padha karo langit. Bumi anak pitu terus sepiro? Lah anak saiki wis ana didakok endi ra ono nggone. Mulane cara Mu'tazilah swarga iku anane sok ben dadi nek wis wong kiamat kene iku lagi swarga digawe. Cara Mu'tazilah. Jare ahli sunnah ya ora mesti didakok endi urusane pangeran, sementing ngono-ngono ae. Lah alasane ahli sunnah critane Nabi Adam. Nabi Adam diusir ke swarga. Lah nek swargane ra ono diusir kondi kowe jajar. Ya ulama ku asline cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan asline bantah-bantahane ku mau pinter-pinteran. Lha iya critane Nabi Adam diusir kondi. Swarga. Lah nek swargane ra ngono diusir kondi. Jare Mu'tazilah ora ngono. Jarene swarga ku lambane langit bumi. Nah saiki ono didakok endi kan ra sedeng kan. Nah padha cangkem elek to nek bantah-bantah. Lah akhirnya terakhir padha cangkem, ayo padha mati, jajal didakok ndi kowe. Ora roe. Lah wis koyo ngeten iki, dari langit bumi digawe pinten 6 dino. Lah ukurane opo zaman niku ora ngono napa? Srengenge, aja geman ora sampe melok ngono, bener Imam Ghazali, kula seneng niku. Istilahnya napa fal maani ausau napa minal ibarat. Dadi kudu roh kok edan. Dadi wong aja terikat lafadz tok, mergo fal maani ausau minal ibarat. Ya mungkin ya, cara usul fikih itu jelas ya, kok ide usul fikih itu saya sangat napa ya. Ya saya sangat itu memang ada analisisnya. Walau saya umpama ngersano sapa wa ta'ala la khalaqa iktine gawe sapa wa ta'ala guna ing samawat lan ardh oleh gawe filam hatin ing dalam sak kedepan. Lawal udulu te pindah anhu saking al khalqi filam hatin iku li ta'limi khalqihi krana mulang utawa ngajari pira-pira makhluke Allah atas sabuta ing sithik-sithik. Dadi Allah gawe langit bumi kun ya iso, tapi kok nganti 6 dina ben wong dilatih apa-apa ora langsung. Dadi sugih ora langsung kene apa-apa kok sithik. Dadi nek kok sithik wis kesuwen sementing ora langsung. Dadi Allah iso wae gawe langit bumi niku filam hatin. Tapi Allah gawe 6 dina niku nunjukno mulang nak wong niku ora oleh napa sepuntan. Semastawa mongko nuli nguasani sapa wa ta'ala al-arsy ing atase aras. Semastawa mongko nuli ngatur sapa wa al-arsy. Ngopo manane munggah kita kok munggahe piye ngono ya repot bare perkara ya. Kan terus debat, tenak munggah-munggahe piye. Huwa utawi jenenge aras fil lughati dalem lughat ku sarirul mulki. Iku napa singgasanane kerajaan. Sarirul maliki iku singgasanane kerajaan. Iki ora usah takok luguhe piye manggon ndi ya senengane kok takok. Wes pokoke fal maani ausau minal ibarat Allah duwe aras artine Allah sugih ngono ae ora usah mbok bayangno Allah lungguh terus arase kondi wah bahane kok apa terus pesen ning ndi pengrajine sapa malah repot kabeh suwe-suwe ngono bayare pira malah ra karu-karuan wis ora usah ngono Allah di aras berarti Allah sugih ngono kok repot senengane kok napa repot fal maani ausau napa minal ibarat